apa bakal balik yen balik bejo kala jeneng kula lali aja lali niki sule kula aja dianggap sepele kula betana melu amung ati tak menggo deli yen dadi lara gelas sedih reten dalu ketok anake malah ngati besok apa bakal balik yen balik bejo kala iya ngagema alih-alih ko pamrih aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuki kelingono lelabetku lakon embene kecono pamrih amung tansah damel cuwon niki embene kecono pamrih tansah ngagiyo raharjo yen nganti wong sedih besuke wis poso padha yen nganti dienggo wong sedih besuke wis poso padha pilihanku pripat biru pamrih brengsul lestyo ingkang warti yen takon isi atiku besuki bersanono ali-ali iya iya ah eh ah eh ah yuk ah atiku si jaran goyang satamano segara bisa alir teman-teman genang cegrang ajur-ajurane ratan sapa wani mulih
Suduk sarira ing jaja trosing gigir akare raga badan kari anggih yo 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 a e e e e e e a e a e e a e e a e e a e yo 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 e a e yo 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 le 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 Naga
ngaten nggih. Akarana karnadik mardi sewe senawang ras mineng kedong sinopo seno karta prepak kerta bakar dening ilmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji yuk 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 iya yuk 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 anjas moro arepame mas beragam warta dasi motan borong layon aning kutha Purba lega barang tanding pura Bisma karya mukti wong bagus pon kakang pamit palastra ya ae a ae a yo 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 a a yo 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 kangen kotan po upomo mong sliramu kang dadi dalane ngati mangan nyan mawalidut nyatyo ate akarepon yen ngati kok gerang-gerang beda gontor senang pane palagan tanah saking lahi slomret ngampret kampor nongkrong kandang reyong ketiba imbal benang loro tersentra slomret belon jarane
Iya nah. Yes, pindah maleng kakak ke putra alit-alit ya dipun cepengi. Bening ngongkong tengara bedaling maco saragun gemerang tak bersun sarade muda bakeng lampu muda sandi tak berpo sur tak berkong peri soleng lan salopret muda mamurahan bisa dadi angkasa bening ngongkong tengara bedaling maco saragun gemerang tak bersun sarade muda bakeng lampu muda sandi tak berpo sur tak berkong peri soleh lan salopret muda mawurahan bisa dadi angkasa. Yun yuk ayo seseke yuk nah oh kowe kon nendang ora keto kesel getenan yuk ayo rene sik daripada munggah panggung ngamuk kok ora kanggo dikendangi. Yuk kodo nyongklat tumpaan sang paci ambek gege mogo sampun eter moga oke kiri tanpa adoh kodo mau dunya terbalik reyong kamu tak mati kodo nyongklang tumpaan sang pati abek gege mogo apa iya neng sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara yang nyata gede ombake golong domolong ora kendhat saben wayah nang nata jalma yang nyata manis sembrono kreta kencana dadi titihane pas
iya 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 kendangnya ngapa Mas? Oh sumo ketake kok piye ngono lho. Aja dadi ya ora. Oh sloko bathok jetit. Sloko bathok bathok elong sira jedet se rasa mlayu rono-rono. Yo jedet se. Amak jentit titit. Amak jentit titit. Amak jentit tak jentit jentit tak ki malah nenek sing dekem, nenek sing jendet mundur, nenek sing mlayu. Nah, ngombe ose lah jan tukange kendang iki jan. Heeh. Majan tit lolo bang mati ora obah. Yen obah mati bocah yen urip golek adewe. Soko bathok bathok elo siramu menyasala lele payo bodo. Majan tit nah rene majan tit orangnya jendet dong kok ya ayo Bimal jendet sih majan tit majan tit tak jentit tak jentit tak jentit tak jentit tak jentit jentit tak jentit jentit tak jentit jentit tak tadu belang oroh ngono. Majan tit lolo bang wong mati ora obah. Yen obah mati bocah yen urip golek adomit. Sloko bathok bathok elo siramu menyasulos oleh payung modho. Ayo ya. Ayo kendange. Ya. Iya. Ya. Ladrange ki jemere tan sumade amo tan saele lebar rasa papane warna-warna nadyan mung rabada mawae rasa. Ladrange ki jemere tan sumade amo tan saele lebar rasa papane warna-warna nadyan mung rabada mawae rasa. Elo tan sagadro aman rena wedi tan sagadro dasar keparan nyata gadro kemati di kemahoran. Iya ya bangkore rama longgo
Godo arep cayane angen wajodak kembang bener balo sekar melati berkas kaya benalas cono temene kang amolat iya iya Gomoro tambur beri gemadorongoko pinarogi kapiatan batan agati kapiyarso swaranipun lerombyane samudara yo Dek Kencing bidal gomoro tambur beri dong madorong ngongkong pinarugi kapiatan watan agati gonge pak gonge iya yo iya gadas luwasa solae ati ingkang adolan bekso bosan mobyar mersaati ame buwi padange bersagoan gadas luwasa solae
Nandang boyong Satya Citrawati Raja Putri Manggoda ingkang Sekar Melati sansaya rinoce putri pasemone kita langkung angin langkung amin nandang boyong Satya Citrawati Raja Putri Manggoda yuk he li iya wasantara supi anggonku ngateni nawalamu janjine kepiye sliramu prasetyo surasane kragatke paseduluran
mogok wae napa. Kedo, ucul. Mingke ucul jare ucal ucul wae jare Mas. Iya. Nyata wajine wis tanggung, cara wis somawit nyanggel aring budaya. Nangkake nandra karawitan amarung kambake dong terus abarung anyegai mriki nyatan ambosane ayo aja gambah yang timun bisa ditata jala-jala pitung gamelane wis ditata ayo karo kanca padha suka-suka sing wenak sing tata lagu sapa patresa tunang trogong lungguh jejer sanding kantong yen dietong ora kurang yen dietong ora kurang abri aku padha nyawang abri aku padha nyawang jejulu ing budaya padha cacat tali wanda nyata mancine wis tanggung cara wis somawis nyanggel aring budaya sarwa kang kinandra karawitan abaruk tebake dong terus abaruk anyegai mriki nyatan ambosane ayo aja gambah yang timun bisa ditata jala-jala pitung gamelane wis ditata ayo para kanca padha suka-suka sing wenak sing tata lagu sapa padha sanga trunang trogong lungguh jejer sanding kantong yen dietong ora kurang yen dietong ora kurang priagung padha nyawang priagung padha nyawang jejulu ing budaya padha cacut tali wanda iya iya tombo ati Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bismillah disolatan daimata bidalwami mokilahi iya oliyane lah mau njaluk oh tombati meneh atombe ati iku limo ing warnane kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat wangi lakonono
yo. Ah. Yo. Selawat. Allahumma. Pamit mulai. Oh ya.
ana pamit mulih mesti kula yen dadi jodhone moga enggal atos oleh wong kang bisa ngladeni slirane pancen apa jroning ati nika wase tak tresnane nanging sedhe kados putih yen kawula sadremung lampahi mong samene atur puji karya ora harja sabu gore aja lali asreng ireng harta emane becang tika yen nang ati digawe kecewa batin kula boten lelo yen tang ati mung disia-sia lelan ana pamit mulih mesti kula yen dadi jodhone moga enggal atos oleh wong sing bisa ngladeni slirane pancen apa jroning ati ninggal tika wong sing tak tresnani ananging sedhe kados ilir-ilir iya ilir-ilir atadure wong sumilir ta ijo royo-royo ta sekote mantenan oh bapake nak dipun aturi mandhap sekalian ibu iya nah ilir-ilir tandure wong sumilih ta ijo royo-royo ta sekote manten anyar bejangan peneno blimbing kopi nyolo nyopeneno kanggo masuk dodotira kumiter daing pinggir dodop nang slomasana kanggo sebo mangkosori mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangan hati ya sora ori ilir-ilir tandure wong sumilih
yo. Sorak rame goporo sarane Bataraba pindho angone samudra pasang lampahing para wadya sorak rame goporo sarane Bataraba pindho angone samudra pasang lampahing para wadya yo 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 iya ae a ae a ae rece komplete remise wis teko sedhela maning bapakne wis teko ning kadung aduh ora kambeton apa bungkus